Monggo saka suwun dumateng para tamu undangan jumeneng sawetawis kinenggun hormatan rahupun sripun ang pinangatin sarimbit nama Bagus Koko Sendi Dwi Maulana Dalah Roh Ayu Bibit. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli alaihi ya Nabi salam alaika ya Rasul salam alaika ya Habib salam alaika salawat kalajengkan kiru jih sugeng rawuh dumateng para pangobyong yang pun pinangatin saking disaran walas Sugeng rawuh sugeng pinara lelenggahan sugeng mencukup maruk kopi sugeng dan nolik masa mengkas sekarang mata akan panjang pun poposir thank you.
Nunjuk atur akan wilujeng rawuh pangomyong penderek temanten saking desa Randualas. Jebule sing rawuh bak iya bolone dhewe. Wah, jam. Iki pangapunten bapa nyaman wah sedayanipun karawuh gumi panurawuhipun pangapunten. Monggo kasekal belenggan kanthi mardu mario penggalih. Ah, iki kepanggih dhuwure dhewe. Nggih pangapunten. Semoga katakan wonten mugi rahayu.
Mugi rahayu katuraken dumateng sedaya para tamu. Menikipun dumateng pangayom pendherek temanten saking Desa Randualas, Kecamatan Kare. Gunge panuwun rawuhipun semoga kasekakan lagi lenggahan kanthi mardu madhep kalih. Ing sampun pikantuk punapa kang sampetan monggo dipun rahayu kemawon ingkang dereng dipun rantos pangapunten. Wah, iki aku terus sing tak timbal dhisik. Kabeh niki kadang kula sepuh danten pemudian kalau danten saking Randualas. Mumbayak to bak yen derek iring-iring malah gitu panuwun. Nggih, niki pangapunten boten ngirang-ngirang rasa hormat kula dumateng sedaya pepundhut kawula saking Randualas. Semoga ingkang badhe ngersakaken tetembangan dari lagon. Syukur-syukur kula kasuwun mengke berkah dono swanten saking pepundhut kawula saking Randualas wekdal kawula sumanggakaken ngaten. Mungkin mengke ibu-ibuke pangapunten ibu-ibu pangiring temanten ingkang badhe ngersakaken tetembangan utawi nyumbang lagu monggo mangke wekdal kawula sumanggakaken mekaten. Wah, jan romangsa ku elok tenan. Dek bengi bar nyinga. Dek dalu tembe iki wonten singa budaya, jarene agak nyinga ora lega. Iki kalajengke wonten seni kerawitan Sekarsari ingkang mijil saking Dukun Dawung Desa Randualas ingkang dipareng panjenenganipun Bapak Radi Lebar. Niki wonten request mboten, Pak? Pak Man, pangapunten. Mohon izin niki request nopo Pak Man? Nggih, niki pangapunten niki wonten secolo saking ingkang ampun gati. Pangapunten niki kula maos kemawon dumateng panjenenganipun Pak Lek Sidik sekeluarga, Mbak Lucy sekeluarga, Pak Lek Joko sekeluarga, Mbak Yanti sekeluarga, dalah Om Endro sekeluarga, kula aturi langsung nyaket wonten ning ndi manggonan nika wonten ngajeng wonten dekor. Kasuwun berkah mangke damel kenang-kenangan ngoten. Foto bersama keluarga ngoten. Monggo sedaya malih penyalipun Pak Lek Sidik sekeluarga, ugi Mbak Lucy sekeluarga, Pak Lek Joko sekeluarga, Mbak Yanti sekeluarga, dalah Om Endro sekeluarga. Badhe foto bersama kagem kenang-kenangan benjing. Monggo katuraken dumateng kasang sobat langsung nyaket wonten sasana ingkang sampun sumadhi wonten ngajeng. Monggo setunggal lagu panjenengan mboten menika. Nggih. Oke, nah aku sowan karo Pak Lek iki sak iki. Ajan. Gongnya panuwun tak rasane kok kaidang biak-biuk ngono nggih. Oh ngaten. Jalan milih sing kiwa napa sing tengen Pak Lek? Milih niki. Napa sing niki? Iki tahu, iki ora tahu. Ora tahu roh. Oh niki mawon sungkan. Nggih, niki saking Kota Angin Nganjuk Pak De niki. Monggo katulaken panyuwun saking pemudin kawula saking Randualas wonten lali janjine. Semoga panjenenganipun Pak Lek Sidik, Pak Lucy sekeluarga, Pak Lek Joko sekeluarga, kalau Pak Lek Joko, Mbak Yanti sekeluarga, kalau Om Endro sekeluarga. Thank you.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzubillahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudhlil fala hadiyalah. Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu ya nabiyya ba'dah. Amma ba'd. Adatul kiram para alim, para ulama ingkang satuhu kawa bekto silang to'ati sedaya dawuh lan fatwanipun. Para sepuh, para pinisepuh ingkang hanggung mastuti dumateng kepeng kautamen ingkang pantes pinundi bundi soho kinabekten dumateng para pangemban pangbating projo miwasate negari pinangka pandam pandam kaudasih ingkang sinuba ing pakurmatan. Dumateng kangem gugati penyelpun Bapak Sirun Ibu Tayem ingka satu dahat kalingga murdani akrami segunging para tamu kakung putri ugi pangombyong penderek temanten saking desa Randualas ingkang satuhu kalau hormati ugi dumateng sedaya kata-kadang paguyuban sinuman karya bakti ingkang tansah kawula tresnani tak lupa buat mempelai berdua yang berbahagia.
Nyuwun pangapunten mboten kersa takzim hormat kula dumateng sedaya para pinlenggah. Sumangga kaderaken muji syukur dumateng ngarsa dalem Gusti ingkang Maha Kawasa Allah Subhanahu wa taala. Ingkang budhi kalenggahan siang menjelang sonten punika kula dalem biasa mitasa kaparingan nikmat dening Allah Subhanahu wa taala. Nikmat sehat, nikmat panjang umur, kebagas warasan, saengga saged nuhoni punapa ingkang sedhanipun Bapak Sirun Gotra Kalawangsa inggih menika ngunduh mantu putra putri menika kang asma Mas Koko Sendi dalah Mbak Pipit Ayu. Putri panjenenganipun Bapak Supri, Ibu Tutik, mijil saking Randu Alas, mugi tetep winengku ing suka basuki. Boten kapalumpen selawat ugi salam mugi tansah kunjulan katur dumateng baginda kita Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang sampun paring pinten-pinten suri tauladan kesahenan lan ingkang tansah kita ajeng-ajeng sawet benjang dinten yaumul akhir. Allahumma amin ya rabbal alamin. Bapak ibu tamu undangan pangombyong tebak temanten ingkang tansah kula hormati boten ngirang stadium kula kalau wantun cuma toko suwan mangarso di mata bahasa doyo binongko angrunce adi coro wantun ing siang menjelang sonten puniko adi coro ngas pindah puniko pambuko angko kale sambutan sangking kagungan dalem angko salah singipun pasrah sangking pihak temanten putri kalajengaken panampi angka tiga yang menika doa ugi penutup supados ringkes wekdal semoga adicara wonten ing siang menjelang siang punika sonten punika kita buka sesarengan kanthi umul kitab Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin Ar-Rahmanir Rahim Maliki Yawmiddin Iyaka Na'budu Wa Iyaka Nasta'in Ihdinash Shiratal Mustaqim Shiratal Ladzina An'amta Alaihim Khairil Maghdubi Alaihim Waladdallin. Mekaten pembukaan sampun katuraken mugi-mugi adicara wonten ing siang menjelang sonten menika tansah kaparing lancar ganjar boten arah satunggal punapa. Ika salajengipun adicara saking ambugati panjenenganipun Bapak Sirun wekdal saha panggenan kawula aturaken. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, sing boten dahar ora jawab salam boten napa-napa, sing boten dahar salam nggih. Nggih, nak sing dahar niku salam kok ndak keselek kula dadi tersangka. Nggih. Kira-kira platene yogane yo bar maem dadi nak salam yo sing banter. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nah. Jane mboten ngoten ning sarehne pilih uluk salam kaping tiga kajawab insyaallah kulon jenangan estu tata sumatipun kanjeng rasul nggih. Allahumma amin. Alhamdulillahi rabbil alamin innal hamdan lillah
nahmaduhu wa nastaghfiruhu wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa ma yudlil fala hadiyalah asyhadu alla ilaha illallah wa tahula syarikalah wa asyhadu anna sayyidana Muhammad rasulillah la nabiyya ba'da. Qala rabbi shahri sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahul qawli. A'udzu billahi minas syaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddata wa rahmah. Inna fi dzalika laayatin liqaumihi yatafakkarun. A'udzu billahi minas syaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. La ing sakartum la azidannakum wa la ing kafartum inna adzabi lasadid. Qotratul kiram, konjo matong para alim, para ulama, romo yai, ibu nyai, bobo haji, ibu haja, ingkang satuhu dahat kalau taati kalau rantos dawuh soho fatwa-fatwanipun, konjo matong kepunden bini sepuh aji sepuh kasepuhan ingkang satu hudahat kaula taati kunjuk dumateng para tamu undangan mliginipun pangombyong yang purnamak pinanganten saking desa Randu Alas wabil khusus panjenenganipun Bopo Supriyati dalahi Bututi sakala wangsa ingkang satu hudahat kinabekten. Oke konjo, dumateng soho para bapak soho para ibu pirawuh setyanipun ingkang satuhu kala hormati. Oke boten kata lomben, konjo dumateng para kadang-kadang seni karawitan Sekarsari ingkang satuhu dahat kala hormati ugi. Boten kata lampen ingkang katemben berbahagia mempelai berdua anak kula Koko Sendi Dwi Maulana Talah, anak kula Pipit Ayu ingkang katemben bahagia mulya. Saderengipun kawula matur ingkang kathah, monggo sareng kawula dherekaken manjataken ros puja lan puji syukur wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Dene punapa kesempatan ingkang prasaja menika kawula ugi panjenengan sami tasih pinaringan rahmah hidayah inayah saking ngarsa dalam Allah Subhanahu wa taala, sahingga sedaya para tamu undangan saged nuhoni undanganipun Bapak Sirun Ibu Tayem Sagotra anggenipun netepi darmaning asepuh ngundang mantu temtunipun kanthi wilujeng kalis lir ing sangsaya kanthi bil barokah ingkang sampun kaparingaken dumateng kita sami, monggo saran kita syukuri kali kita mengkita mengikrarkan kalimat tahmid tondo syukur kita dumateng ngarsa dalam Allah bil kaulina alhamdulillah ya rabbil alamin. Sholatullah wasalamuhu kunjuk katur dumateng baginda rasul kanjeng nabi agung Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ingkang sampun paring tarbiyah dumateng sedaya umatipun lan ingkang kita anu tindak lampahipun lan nggih ingkang kita ajeng-ajeng menggah sapaten wonten min yaumin hadza ila yaumil qiyamah. Pramila kanthi kula njenengan kepengin pikantuk sapaten Kanjeng Rasul, monggo sareng kita ndonga kanthi wasan selawat bil haulina Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Dumong salgunging para tamu undangan kagung sumawana putri ingkang satuhu kawula hormati. Pangapunten kawula jumeneng wonten ngarsa handika sami awrat ngemban jejibahan saking kathah kawula panjenenganipun Bapa Sirun sakala wangsa kinenhang ngaturaken raos pangraos pengingkang mijil saking telenging wardaya. Tinengka sepindah matur gunging panuwun ingkang tanpa pepindhan. Mugi konjo dumateng
para pepondhen bini sepuh mlikinipun para pangom yonging ponang pinanganten saking Desa Randu Alas wabil khusus panjenengan Bapak Supriyadi Sakala Wangsa ingkang sampun kersa nggih menika nuhoni undanganipun panjenengan Bapak Sirun estu kala wingi sampun matur pilih tabuh kalih kasuwun anglaraperken Sri Punang Pinanganten Sarimbit saksana srimun dalem mriki jumbuh kalian ingkang sampun kaaturaken kala wingi alhamdulillah tabuh kalih pas Sri Punang Pinanganten Sarimbit saldalah sasderepun saged sowan ngabiyantar wonten dalem mriki pramila saking mriku Bapak Sirun mawantu-wantu nyuwun agunging panuwun ingkang tanpa upami dumateng handika sami mobilih sadangunipun wonten dalem mriki panjenengan sedaya kirang nuju prana samukawisipun anggenipun anampi panjenenganipun Bapak Sirun sagotrah dalah sak tanggi tepalah kirang nuju prana mawantu-wantu panjenenganipun Bapak Sirun nyuwun agunging pangapunten ingkang tanpa upami tilih panjenengan anggenipun anampi anggenipun manggenaken panggenan ingkang kirang nuju prana katitik nggih katitik panjenengan sakwang sakunggen-gen anggenipun nggih keranten papan panggenan ingkang kirang nuju prana mawantu-wantu panjenenganipun Bapak Sirun nyuwun agunging pangapunten ingkang tanpa pepindhan mboten langkung mboten langkung panjenengan Bapak Sirun mboten saged atur punapa-punapa sagedipun hangaturaken atur pambagiya harjo rawuh jengantika sami kasuhun panjenenganipun sedaya para tamu undangan anglajengaken lenggahan kanthi murunggan suka mangsuka murakapi sedaya pasugatan lenggan ingkang sampun kasamaptakaken dene ingkang tunggal pangkat tigonipun Bapak Sirun Ibu Tayem sakala wangsa nyuwun kanthi sanget doa restu panjenengan sami ingkang eri kalenggan menika panjenenganipun Bapak Sirun natetepi darmaning asepah ngunduh mantu nak Mas Bagus Koko Dwi Maulana putra saking panjenenganipun Bapak Sirun dalah nak Ayu Pipit Ayu atmosu saking panjenenganipun Bapak Supriyadi prandi doa restu panjenengan sami ing pangajap mugi-mugi anggenipun hanggep yur silaning akrami Sri Punang Pinanganten Sarimbit saged ambangun kulawarga ingkang sakinah mawaddah warahmah Allahumma amin. Dene dungkap monggo ingkang sekawan panjenenganipun Bapak Sirun Sagutra ngaturaken agunging panuwun ingkang tanpa upami mliginipun dumateng para sanak sedherek tanggi tepalih muda taruna ingkang sampun paring pambiyantu ingkang awujud punapa kemawon sehingga handadosaken kacekapanipun hanggenipun hamengkugati panjenenganipun Bapak Sirun Sagutra sarehne panjenenganipun Bapak Sirun sakala wangsa mboten saged pares piwales punapa menapa hanamung sagetipun hamung muji mugi-mugi amal kesane panjenengan sami kacatet gulih Gusti ingkang Maha Kuwaos kawales kanthi matikel-tikel lan mawantu-wantu tiringa selajengipun ugi ing mriki panjenenganipun Bapak Sirun sakala wangsa estu matur gunging panuwun ingkang tanpa pedhumateng handika sami granten wonten dalem mriki kawontananipun ingkang kados mekaten mboten cocok kalian ingkang sampun kang rantam sejatosipun sampun mataun-taun anggenipun pingin nggih menika manyugoto panjenengan sami anggenipun gadhahi kagungan kersa ngentas pitulus putranipun ewodenten titi laksana adicara wontenipun hanamung kados mekaten pramila saking menika mawantu-wantu panjenenganipun Bapak Sirun nyuwun agunging samudra pangaksami ingkang tanpa upami kawula iki ing mriki sesulih saking para kadang taruna karya bakti mbepilih anggenipun paring sugoto panjenengan sami kirang subo sito toto trapsilo mawantu-wantu kawula sesulih saking
paguyuban sinoman karya bakti ingkang dipun pangarsin panjenengan Bapak Sirun nyuwun agunging pangapunten ingkang tanpa pepindhan. Mekaten tanggap pacana pambagya harjo ingkang saged kala teraken kasuwun para tamu sedaya anglajengan lenggan kanthi merunggan murakapi sedaya pasugatan lenggan ingkang sampun samaptaken. Ing wasana mekaten lan semanten mbok bilih anggen kula matur kirang nuju prana mawantu-wantu nyuwun agunging pangapunten ingkang tanpa pamit. Akhir kalam wabillahi taufiq wal hidayah warida wal inayah wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mekaten pambagya harjo saking panjenenganipun Kang Bupati Bapak Sirun ingkang dipun sawetara panjenenganipun Bapak Bapak Triyono. Salajengipun pangapunten niki ingkang dereng-dereng foto bersama keluarga. Kula aturi sebelah malih panjenenganipun Pak Lek Sidik sekeluarga, Mbak Lusi sekeluarga, Pak Lek Joko sekeluarga, Mbak Yanti sekeluarga, ugi Om Indro sekeluarga. Monggo damel kenangan binjang mbok pilih sampun-sampun ngaten. Monggo ugi mangke kalajengaken saking pihak Bapak Sirun, Bapak Triyono sekeluarga, Bapak Supeno sekeluarga, Bapak Sadiran sekeluarga, Ibu Yatun sekeluarga, Ibu Wainem sekeluarga, Bapak Taris sekeluarga, Bapak Surat sekeluarga, dalah Bapak Tamsir Mas Arif sekeluarga. Semoga sampun kasebat saged nyaket wonten ing sasaur sampun sumadhi mekaten. Niki pangapunten kula paring setunggal nggih, napa nyuwun napa niki saking pendek temanten gedhe setunggal mawon. Gelo. Oke. Ayo Mbak Lis, kater wonten gelo, langsung digawasi gerak kemawon. Santo Widujeng Rawuhipun.
koyong ini lelakon tenak boten selingi mengelak ya kebetulan sekenak nggih. Oh ngaten. Oh nggih. Ampun derek mawon ngaten. Setunggal meneh nggih. Santri gak pinter. Coro ingkang angka selajengipun pasrah saking pihak temanten putri ingkang sampun nampi jejibahan wekdal saha panggenan kawula aturaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzubillahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu wa la mudhillalah wa man yudlil fala hadiyalah. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh. Qala Allahu ta'ala fi kitabil karim bismillahirrahmanirrahim wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwaja min angfusikum azwazal litaskunu ilaiha
wa ja'alna bainakum mawaddatan wa rahmah inna fidzalika laayatil liqaumin yattafakkarun alayah. Hadratul kiram, dumateng para alim, para ulama, para sesepuh, aji sepuh ingkang dahar kinabekten, dumateng sahibul bait lan ugi pinenganten sarimbit ingkang kula hormati, dumateng para tamu undangan, para pangombyongipun pinenganten kagung Subhana Putri ingkang kawula hormati lan ugi mboten katalumpen dumateng paguyuban Sekar Sari ingkang tansah kula hormati ugi. Sepindah malih semoga kita langkung rumiyin muji syukur dumateng ngersa dalam Allah Subhanahu wa taala. Dene ing saat sonten beniko kula suhu panjenengan sedoyo tasih binaringan pinten-pinten kanikmatan arupi kesehatan lahir lan batin sehingga kita saged makempal wonten dalam mriki kanthi manggih rahayu wilujeng boten wonten halangan satunggal punapa-napa amin Allahumma amin. Ingkang salat jengipun sholawat sarto salam mugi tetep kunjuk lan katur dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ing pangajab mugi-mugi kula sepanjenengan sedaya tansah pikantuk pitulunganipun wonten ing pun alam donya lan ugi langkung-langkung benjang wonten yaumil akhir tansah pikantuk syafaatipun amin ya rabbal alamin. Para rawuh kakung sono putri ingkang kula hormati dalam cemantoko wonten beriki atas nami sepindah wakil saking benika rombongan tapi penderek penenganten sepindah kula ngaturaken agunging panuwun ingkang tanpa upami abet sowan kula sak rombongan wonten dalem mriki dipun tampi kanthi sae samudayanipun sarwa ngremenaken pramila kula sak rombongan mboten saged hambales menapa-napa mugi-mugi Allah ingkang tansah saged bales kesaenan dumateng keluarga mriki. Lan ugi salajengipun mbok pilih sowan kula sak rombongan wonten dalem mriki wonten kekirangan saking sagi samudayanipun kula minangka sesulihipun hanamung nyuwun agunging pangapunten ingkang sak kathah-kathahipun. Salajengipun atas nami saking wali pinenganten putri nggih menika Bapak Supriyadi. Sepindah Bapak Supriyadi ngaturaken salam taklim utawi salam kawilujengan dumateng kadang besan utawi keluarga mriki kanthi ucapan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salajengipun kawula pasrahaken pinenganten putri dumateng keluarga mriki mbok bilih wonten mriki wonten kekirangan saking segi samudayanipun kula suwun keluarga mriki kersa paring arahan paring pitedah dumateng pinenganten putri kala wau amargi pinenganten putri tasih perlu didikan utawi pitedah-pitedah pramila keluarga mriki kersa paring fatwa dumateng pinangan putri langkung-langkung babagan rumah tangga lan mugi-mugi anggenipun rumah tangga sageto dadoso keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah tansah ngamanggih kawilujengan fitini waddunya wal akhirah amin ya rabbal alamin. Para rawuh kakung swana putri ingkang kula hormati salajengipun ingkang pungkasan nggih menika mangke sak paripurnanipun ajicara kula sak rombongan badhe nyuwun pamit nyuwun donga pangestu dumateng keluarga mriki mugi-mugi kundur kula mangke wonten dalem mriki ngantos dumugi dalemipun piyambak-piyambak tansah manggih kawilujengan katetreman Allah tansah ngridhoi ngantos dumugi dalemipun piyambak-piyambak.
Salah sengipun makaten ingkang saged kawula aturaken mbok bilih anggen kawula matur awal hingga akhir punika wonten kirang langkungipun saking segi samudayanipun. Kula pribadi anamung nyuwun agunging samudra pangasami ingkang sak kathah-kathahipun pinangka penutuping atur ihdinash shiratal mustaqim wallahu makfik illa bimin tariq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Atas titis tetes hewangan ibuan pun panampi pasrah sangking katang besan ika salah jengipun adicoro panampi sangking ngamuk gati penyanyi pun Bobo Sirun ingkang dipun wakil akhentir penyanyi pun Mbah Mudin Tawangrejo wekdal soho panggilan kawula aturaken.